Sanggar Ki Ommi.
paling apa? Ciro lo 45 oh. Ora kroso e. Lah aku kan ora iso ngitung. Lah iki mau nomone mboten ngitung. Aku kira cok ngitung lho lho. Nenek ana abang ijo biru. Ngerti. Ngerti banget. Ngerti. Ayo. Sanggar Kiyomi, makarya sesarengan dance, audio, sound system. Teman-teman para maestro, Ibu Bilih badhe ngersakaken ngaturi nimbali sound system monggo. Sesambetan dumateng kru dan audio sound audio. Yeah.
nggowo kendhing tresno. Os. I.
gini wis nong kandang kok dodak tuh gulai muter-muter. Orang ngerti yuk. Oh. Biasa. Lagi nilai. Nek cewek, nek wanita, biasanya keributi sih kek. Ayo kuwi. Keributi sih kek. Jebul neng kamar yuk. Orang nanti-nanti yuk gulai. Wong ngamar ngerong nunggu nih kowe yuk. Neng kamar ki juk urus apa? Ah kuwi. Pertanyaannya kuwi lho. Saiki kini ngamar ora perlu urus apa-apa kok HP wis iso. Oh ngono. Ya, nek wis ketemu yo dilanjut. Masa nek cok baten kok terus iso awake lemu ngono ya? Oh. Ayo ora apa-apa. Jine sok Mas. Oh, jine. Lemu ki ana isine, Pak. Oh. Cilok. Cilok dobel. Heeh. Wis sesuk lancar. Eh jurangane tekan titik-titik. Ya. Arep digamel iki. Sik tunggu iki, Mas. Ha kok telat iki. Biasane Lika. Aja deh. Ya. Rambutnya api eh. Api spotnya mas. Yes. Oh,
kelingan jamane debien jamane koe janji bunga susah podo dilakoni. Terima kasih.
tetep rame. Lah kula iki sing pah kira ndak mubeng rene. Lah piye? Lah kene kan wis kebak. Oh nggih. Heeh. Ora oleh liwat kene. Terus liwat kok. Kon gak nubruki, Mas. Heeh. Badan kula sisan wah metuk salak iki metik salak cocok iki. Ono apa? Berarti ki ada. Berarti ki mau ndadak nyolong salak suwe lagi tetep. Wah konangan. Heeh. Padahal kon gak ada lho, Pak. Wes piro? Sing kepiye kuwi? Piro? Sing kepiye sing ngopo? Isine wonten kalih. Lah ya kuwi. Isine loro, Pak. Ning pinggir ring kalih.